ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد حضرات المحترمين والمكرمين para alim, para ulama, para satid wal ustazah ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhil al-kiram panjenenganipun Romo Ki Haji Aminuddin ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhil al-kiram panjenenganipun Bapak Ki Haji Ali Syamsuddin ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang kula catung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhil al-kiram panjenenganipun Romo Ki Haji Subaidi ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang kula catung barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhil al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Imam Nawawi ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhil al-kiram panjenenganipun Bapak Kyai Imam Rafi'i ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Yuwono ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Sikunir Berkaslo ingkang boten langkung dalem sepat asma karingipun saestu boten ngira-ngira sareng kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati meninjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Berkas wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Sengawi Bowo SIPMM selaku camat Kecamatan Berkas ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek Bapak AKP Wahyono yang mewakili saking sektor Kecamatan Berkas beserta anggota ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapten Infanteri Sopan Amiruddin hadir kanthi langsung Bapak dan Ramil saking Koramil Kecamatan Berkas beserta anggota ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng sedaya para pengemban projo, para penggawa-penggawa projo, aparatur pemerintah kelurahan Berkas Lor, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Mustaqim SE selaku lurah wonten ing kelurahan Berkas Lor beserta ketua tim penggerak PKK Berkas Lor salah satunggalipun Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KPD, Bapak KCPPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing kata Berkas Lor mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Nurul Huda Bapak Sugeng Riyadi SH dan seluruh warga masyarakat Duku Sikunir, saya minta tepuk tangan dulu dong kami panitia kita yang telah berjuang luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencana panitia Jamiah Masjid Nurul Huda tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kalian sehat panjang yuswa, sehingga manfaat ingkang barokah, paringi istiqomah, sehingga dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah saking keluarga Masjid Nurul Huda ingkang tansah kula hormati meninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Berkas Lor. Wabil akhos dumateng pimpinan Muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Jamiah Al-Barjanji Al-Mahmudah. Leres mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya nyaranyar. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Al-Hiyah Darul Donatur dengan sehat panjang umur, memberikan manfaat barokah, paringi mawaddah warahmah sakinah, semoga dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking PAC Kecamatan
ingkang kula hormati meninjil kang kula muliaken boten sedherek Garda Mataya saking PHC Kecamatan Berkas ugi kang kula hormati Tania mulai Jempujuran ingkang kula muliaken Ibu IKPNU Karang Taruna Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten ing Sikunir Berkas Lor ingkang kula muliaken boten supe ingkang tesih jumeneng ngadeg ora keduman panggonan ora keduman senek jajan ora sibuk kipas-kipasan mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan keberkahan tuntungan sampai para bakalan doya demi terang malampir memampir nih perantara gerantung condong banaspati ilu-ilu apa pemilu semingkir kabeh rawe rantas malang-malang butung monggo pengajani tuntas Pak Lurah Jaluk Dianggung lihat Pak Lurah ngagem salu ngagem jas kalau salah alamat niki Lurah apa pengantin sunat mudah-mudahan nandosaken tambahi semangat sedaya para pangundangan ingkang berdiri ngadeg muga-muga imane sing jejeg sing biasa sing madrani ibadah sing lagi sakit dan ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi mudune ilang mudune sing lagi lara mata ilang ilang larane dipun paringi sehat wal afiat dipun paringi semangat ibadah Allahumma santriwan-santriwati jombloan-jomblowati bakaku mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami sing cepet payu rabi sing didorong baik kali ganti sing tua-tua muga-muga cepet untuk rezeki dan dalam tindak haji Allahumma para bapak haji bu haja para calon haji para calon haja hadirin hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad kanjeng Nabi ngendikaaken ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz dadi menungso semangat gayuh barang ingkang manfaat wasta'in billah nek ono masalah jaluk pitulungan kalian Allah subhanahu wa ta'ala jur kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jiz ojo males ojo kesek ojo sungkanan ojo buler maka masjid kita yang bertengger berdiri kanti luar biasa adalah salah satu bentuk bukti nyata semangat ibadahnya warga masyarakat Sikunir. Saya minta tepuk tangan sebila menit bagi sedaya rekan-rekan panitia yang luar biasa sehingga berat utangnya lunas kabeh semangat bantar ketara utangnya kamu rezeki sing barokah amin Allahumma bangun masjid bangun imane bangun masjid bangun masyarakatnya karena bangun masjid niku kecil bangun masjid niku gampil sing susah niku memakmurkannya mula dikalikan Allah innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah orang-orang yang memakmurkan masjid adalah wong sing iman karo Gusti Allah iman karo dina akhir lakoni salat menunaikan zakat yang terpenting adalah walang yahsya illallah ora wedi karo apa-apa wong bangun masjid wedine namung dumateng Gusti Allah Gusti maka memakmurkan tenggene surat At-Taubah niku dibagi dua yang pertama memakmurkan dengan cara membangun yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi yang pertama memakmurkan dengan cara membangun sing kagungan duit bangun masjid karo duite lompok duite silakan bangun masjid karo tenagane melu ngaduk semen apa numpuk botol ngaduk semen ora kuat nuntun botol ora sanggup sampai duit ora duwe ana wong bangun masjid iso nyurun apa silakan urun pikiran ide-ide sing sae urun pikiran gak mampu duit ora duwe tenaga gak kuat ana wong bangun masjid iso bantu karo apa karo dongane mbah sepuh niku biasane dongane ampuh mbah sepuh yang donga sing sae ya Allah man rasane seneng tenan ya Allah Sikunir mereka alhamdulillah we masjid sing manarane mondaro sampai belok-belok jangan-jangan saking
seneng ya Allah. Baru mumpuni mung katon rongose. Sebab lampunya persis ning dhuwur bumbunan. Sik kalau kedah mundur apa iki? Mundur iki. Senengan jenengan ditabraki teng kula niki. Soale aja mundur jebule niki panggungnya rada lekok menos niki. Wes aman ta nggih? Nggih, soale niki ngapunten sanget. Lampune persis teng bumbunan kadose kedae lampune kantong mriki kersane mboten namung dengil-dengil katon untune kula mboten masalah sing penting santene cetha leres cek suara dulu sampai belakang iso dipelem mriku assalamualaikum sampai belakang sana halo ngapunten ngajene teng petengan tapi nek ngantuk ora konangan ngapunten sangat keduman senek napa mboten ora keduman senek nggih pangapunten to Bu menawi panitia damel senek 7.250 setengah ya angka kula sing kepotong to Bu tapi ikhlas nggih lagi assalamualaikum Masya Allah luar biasa semangat niki nek semangat ngeten najine badhe sing sekedhap napa sing dangu subhanallah jebule Kiai Semarang niku geragas-geragas kula minggat jam 09.00 langkung 1/4 berarti makin mangkat jam pinten jam pinten ya sing manusiawi to Bu cuma bayari sepenake dhewe sampean niki kula minggat jam 09.00 mangkat jam pinten jam 1 subuh Masya Allah berarti ngajine 4 jam saya tanggolek pembelaan ngapunten Romo Kiai Mbah Yai wonten ing Platah Sekunder saderenge dalem napa wonten mubaligh ceramah sampai 1 jam wonten kan ojo dadi tukang kompor sampean Mbah Kiai nembe senyum mawon pun jujur sangat kok Pak Camat karo mboten niki mundur siapa Pak Lurah dan saya Pak Lurah yang lagi hamil 8 bulan setengah ya Allah Lurah ini padanya sampai melotrok gak apa-apa gak usah ditahan napasnya datang saja napas ganti normal betul apa Pak Lurah kalau lurahnya subur tandanya masyarakatnya makmur amin Allahumma ngapunten Pak Lurah dalam nyuwun piterang Pak Lurah wonten ing Platah Bergas Lor napa wonten Kiai ceramah sampai 3 jam 1/4 wonten wonten niku Pak Lurah siap senyumnya Pak Lurah mencurigakan jadi senyum belani karo wargane dari satangan kali jenengan Bu ing Bergas Lor wonten Kiai ceramah sampai 3 jam setengah wonten wonten Kiai sinten yo mumpuni ceramah 3 jam setengah undang apa ngontrak sampean mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa min Allahumma boten keturunan senek ikhlas ngaji sampai jam 1 ikhlas duduk praktis bokong yang lemprak psikiatris ikhlas tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine nah ngono ki dadi backing vokal to Bu ojo dadi backing nobrak menang-menang malah ngembang tuku peci karo tuku pulas mangkat ngaji awake lemu anake rolas solusi selalu ada Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim
Alhamdulillah luar biasa Pak Ndang Ramil kalian Bapak Iqbal menika selalu wonten tugas itu menika pun rawitan pengawasan dan wonten tugas yang lainnya. Begitulah Bapak Ibu, abdi negara itu memang karena terkait dengan gaji negara bagus memang harus melaksanakan tugasnya. Lah panjenengan kok badhe kontrol apa-apa? Bukan ulang tuh ke rampung ya kasih kalau gue betul sampai jam setunggal ibu kuat sampai jam 7 subuh kuat bapaknya sanggup ibu kuat aku orang milu-milu. Mudah-mudahan sampai pun acara tak sampai manfaat masalah barokah. Amin Allahumma. Ini karena grup perbananya semangat saya sawer dulu monggo kalau sawer rumit di sani-sani amin ya Allah kita nanti mereka ketua subuh Pak Ustadz ya alhamdulillah ini dah sani-sani semoga alhamdulillah antum ingatkan ya Masya Allah kelihatan kalau saya repot-repot tapi ditakan alhamdulillah ya ini saya dalam senang narik santri ini santri ya ini santri tapi rada tua sedikit gak masalah, gak ngaruh. Kenapa saya ngajar santri tapi gak ngajar biduan kan mending ngajar santri tau Bu biduan bobo-bobo kalian tapi nek santri itu mendawakan sholawat tapi nek biduan tampil kadang-kadang bajunya kurang bahan masa kadang-kadang biduan tampil itu bajunya mamat duwe gunung Merapi kalau gunung Merapi tonjol-tonjol no udah dibakoi Surabaya udara ngorok minimal terus belekan buri nyerempet silit buri belekan ngarep nyerempet silit ngarep terus ngorokin mbak motor metata ada di SMS mak silit yang belakang separuh cara berpakaian nih kalah kalau buah ning pasar saniki batang pasar kan aku udah kelambenan Bu apel, kelambenan, pir, kelambenan, jeruk, kelambenan, jambu kristal, buah blimbing sampai kalau ngebet konten ini gini si kunir aku mau kok pada jaketan si kunir nanti mau kok pada jaketan berarti kan si kunir nangkane seneng muslimatan nangkane seneng fatayatan seneng waca al-barjan tidak ngerti syariat ngerti aturan ngerti si kunir nongko pada jaketan ning apa nangkane wong wedok ora dibrongsong niki laku-laku panjenengan sedaya diajak panitia rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji maos kalau kiai ora bosok lang kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niate ati siji badhe ngaji sing sepuh aja basa karo sing enom kudune sing enom basa karo sing sepuh namanya muqtadul hal muqtadul maqam menempatkan sesuatu ya sesuai dengan tempatnya. Mudah-mudahan pengawasan kita mereka sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma Pak operator sound system niku pun apik wau setelan tengah jadi jangan ada ego di antara kita ekornya diicarakan awal kecuali makin keselawatan malih kali grup rebana ekornya diicarakan soalnya ini ngangge telang minggu suara niklo memiliki betul jelas lo nih batang sakit cepat mirang suara niklo jangan ada efek di antara kita jangan pakai efek apalagi efek samping matur nuwun ini setelah ini usah cuti kuning meneh saat ini jenengan kantor nunggu karena megang kopi sound systemnya apik ngopi apa ini dari Tuki sabar taris ya Pak kalau bisa jadi legani ya dan kopi Pak tapi nyatanya kok legani bening kabeh pikiran aku kiai duduk radiator niki kayak kopi kalau gitu tapi kaya-kayanya dikira radiator Bu tapi sifat beningan kabeh biasanya tak hitung siji lho bandul kantor ini 4 botol 4 wedan insyaallah tanda makmur sekunir makmur dunia akhirat Allahumma amin Allahumma bangun masjid adalah memakmurkan
soalnya si kagungan duit ya karo duwite, ra duit karo tenagane, ra duit karo pikirane, ora duit ora tenaga ora urun pikire, ukurane panjenengan andenipun patungan urung donga sing sae. Mboten saged donga sing sae luwih becik meneng meneng kuwi luwih apik ketimbang ngomong sing awon. Soalnya ternyata biyen Raja Namrud pernah dipun paringi pirsa kalian Nabi Ibrahim alaihissalam. Ternyata Raja Namrud niki justru malah ngengkel. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam gemes banget karo Raja Namrud. Sudah diingatkan berulang kali, nyatane tetap nyembah berhala, nyembah patung. Sing akhirnya gara-gara nyembah patung pun menika Nabi Ibrahim alaihissalam paring pirsa dengan pakai ide sing rada cerdik. Satu ketika Raja Namrud lagi berpesta ria dengan para bala tentaranya, Nabi Ibrahim alaihissalam lebet tenggene kerajaannya Raja Namrud karo nggawa kampak. Sajane sing luwih gedhe saka kampak cara Cilacap diwastani wadung. Tapi mbok dene kiai mriki mboten pirsa wadung. Nggih. Sangi. Padha bae. Ya Allah. Ada saka Cilacap ning kene ketemu bolo. Wadung. Sangi nyebute wadung. Senangnya aku ya Allah. Berarti aku merasa kasih provinsi Jawa Tengah. Bu, ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam lepetan kerajaannya Raja Namrud kali bata wadung. Wadung niki ternyata kanggo ngapruki patung-patung sesembahnya Raja Namrud. Ketika pun dikapruki diluwi lah patung sing paling gede. Ketika disisakan patung yang paling besar gambar sapi, ternyata menika dipun kalungi wadung menika wau. Jur Nabi Ibrahim minggat kumpetan, antuke kumpetan menika singkirane boten konangan karo prajurit Raja Namrud. Ternyata setelah berpesta ria selesai, Raja Namrud mlebet ke kerajaan kagetnya bukan main. Karena ternyata patung-patung sesembahnya sudah dalam keadaan hancur porak-poranda. Raja Namrud ngucap, mesti kelakuan Ibrahim ya. Wong sak bergas lor kene. Awakku, jangan nanti aja ikut campur toh pun. Aku kira cerita serius. Sinten nangkene iki sing ngendikan? Jenenganku ya Allah, jarene kula ngomong gini. Ya iya wedok toh Bu. Ya mestine ya ayu, tapi kula kali jenengan jenengan. Saya jalan pun pagi kok dereng. Berarti dereng terbukti ayune niku. Berarti perlu didalet. Sinten? Jangan sebut laki-laki lagi, karena sedang ada hati yang saya jaga. Nah, punten Yai, nikah itu kan boleh milih ya Kiai. Aku takon Pak Kiai, rasanya itu campur, melu bayar yo. Tapi ini lurun. Ya Allah, terus niki dibelek lho Kiai urunan. Nah, saya Kiai nikah niku pareng milih ya Pak Kiai. Nggih to Bu, nek ora milih bahaya. Jangankan saya seorang public figure, putri Anda, anak gadis kita, nikah niku kudu milih. Nek nikah kok sampai nggak milih yo, ulit gantungan ngangen to. Wong wedok kok kurang paham agama, diulangi karo lanang sing pinter agama dadi solikahnya Bu. Tapi nek ana wong lanang kok ora paham agama, mimpin keluarga yo rusak tatanan rumah tangga. Lha niku golek wong lanang niku yo sing rijalun kamilun, berwibawa, menggadang penuh rasa tanggung jawab. Walaupun dadi tukang macul asal paham agama, ih ganteng. Tukang becak ahli zikir paham agama ganteng. Suami Anda Bu, walaupun terus tukang macul, tukang becak sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Lah barisan
dinamani suami Anda walaupun itu kuli petani sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat itu menjadi ganteng, berwibawa, penuh dengan rasa tanggung jawab. Jadi mau mana ke jembeleh kowe waduh presto. Jadi mana mau tampang, kelompok, dadar, kedor, lembara, kelembek, petalasan kotor. Rijalun kamilun, walaupun dados wong miskin, tapi kok tetep golek rezeki sing bersih, ingkang halal, ingkang thayyib niku ganteng sing sak temene. Ono ing kitab namanya Hilyatul Aulia, ada seorang sahabat namanya Jabir. Namanya Jabir kok yo pelit jenengan to, Bu. Yang lain iku mung salat nanti jam 1 subuh, aku kira percaya kalau sampean. Selalu ada Nabi Muhammad. Ternyata sahabat Jabir ahli ibadah, senang sholat jamaah, istrinya pun sholihah, cuma miskin. Melarat sino solarat nanging rijalun kamilun, gak pernah kerso nampi BLT, gak kerso nampi PKH. Karena prinsipnya Jabir DM miskin asalkan bener-bener rizkine halal ingkang thayyib niku rizki ingkang sak temen insyaallah ngarsane Allah. Mila sugih niku sing kepripun? Sugih niku kerja dalam 1 hari untuk membiayai keluarga, nggo belanja dapur, nggo ngangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, nggo mbayari banyu. Dalam 1 hari belanja niku jatah 300.000. Ini pripun sedang katakan, Bu, jatah belanja sepinten 300.000 niku cukup napa luwe? Cukup napa turah? 300.000 sedina turah? Ya Allah, pancen wedok sikulir ora kena dijak kompromi. Bisane aku ngomong jatah sedina 300.000 ki aku lagi belani sampeyan. Supaya jatah belanjane sampeyan iki ditambah. Jujur. Bener kena dijak kompromi jujur. Oh jujur. Berarti piyayi istri wonten ing berkas adalah piyayi istri kang qanaah bahkan sholihah, tepuk tangan dulu dong. Dados 300.000 sedina ku luwe. Turah. Wis aja kaget tak turunke sithik niki. Kuwatir sampean. Nek 300.000 sedina kok luwe, kalau 1 hari 200.000 cukup. Cukup kok 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 600 ini iki pripun ya. Jare kurang. Bu, 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Bu Satina ngarep dhewe banter salah nggak ngomong lagi kan pikiran ibu. Oh guys, antuk yang ngendikan jane ngendikan nangke niki salah niku kaget meriksa promosi. Bisa apa-apa 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada bapak-bapak kepala rumah tangga di Sikulir memiliki dalam pendapatan 1 bulan lebih dari 5 juta, niku sudah kategori wong sugih. Contohnya kamu ini Pak Lurah lagi chattingan sama istrinya. Kalau bisa mestinya ya istrinya Pak Lurah niku cemburu toh, nek sampai Pak Lurah niku lirik-lirik ngumpuni. Karena memang Pak Lurah sak
nih kok. Wis Joko ya pirang-pirang kok malah golek bojone ngomong kan yo kebangetan kok, Bu. Pak Lurah nun sewu. Dalam badai nyupi terangannya Pak Lurah nun sewu, aku kan sangat ingin privacy memang Pak. Tapi walaupun privacy, tetap kenapa malah subhanallah. Bro, Pak Babinsa Babin Kampit Mas Jumenang Pemerintah lagi tugas. Oke, sampai Pak Tentara mau kalau the power of emak-emak ras terkuat di muka bumi ini kalah sebelum. Aku kan dia Pak Babinsa Babin Kampit padahal sudah minggir kabeh ini gila. Geng pun puas Bu. Puas. Wani-wani karo wong wedok. Wong wedok niku masya Allah luar biasa powernya. Mula kadang-kadang sak ganteng-gantengnya Pak Lurah mesti yo kalah karo si wedok. Kamu mah ngaji karo ngumpul itu apa Mak? Yaitu pahala Mak. Kamu Mak iki ben boten ngantuk. Kula ndamelake kopi kopi. Nek yang istri pun ngendekan ngaten niku sak ganteng-ganteng Pak Lurah teng dalam penyelundup Bu. Aku kan Pak Lurah privacy niki Pak Lurah makin niki masalah gaji. Jadi kalau di desa di Dukuh Sikunir pendapatannya lebih dari 5 juta niku termasuk kategori sugih. Aku kan Pak Lurah gaji lurah niku sebulan pinter. Oh kados niku kalau di desa niku kan biasanya yo gaji yo bengkok Pak. Tapi kalau lurah niku kan PNS Pak. Jadi kalau lurah 1 bulan gajinya berapa Pak? Subhanallah pinter antuk ngendikan jujur Pak Lurah. Motor yo 7 juta sadurunge kepotong cicilan. Berarti Pak Lurah termasuk kategori wong sugih. Kemudian miskin itu siapa? Miskin itu dalam pekerjaan itu yang duwe gawean. Cuma di dalam bekerja sehari pendapatan sedino niku mboten saged nutupi kebutuhan sedino. Lah ternyata Jabir itu begitu. Miskin tapi gawean. Walaupun miskin dia tidak menerima bayar TPKH. Alasannya bahwa kepingin sing ngebetong perut anak niku adalah halalan thayyiban. Walaupun miskin, tetangganya Jabir ternyata sugih luar biasa. Seorang wong Yahudi setiap nandur kurma, cara mereka apa kurma? Halo. Kurma. Halo. Kurma. Oh, nek cara Cilacap kurma, cara mereka? Wis aku manut lah wong kene sing arep bayar aku lho. Ternyata wong Yahudi menika mau nek nandur kurma mesti kurmane iki wohe rendel. Rendel kuwi apa ya? Dadi nek cara Cilacap buah lebat niku rendel. Cara mriki? Dadi. Tapi sesuk nek aku kayu rapi amin ya Allah. Wis kayu rapi anaknya aku 11. Sekedar cita tadi lah. Cita-cita niku kudu optimis. Lho cita-cita niku ya sing gede. Pada kecil ya cita-citanya anaknya 11. Ya Allah, geragas banget ya. Kaya kayane nek aku anak ke-11 kayane yo bojoku sampe aku berkatokan. Lah mungkin tak sing digoleki kan wong lanang sing sarungan. Mungkin alhamdulillah Kak insyaallah lagi sing tak golek yo wong lanang sing iso mimpi ndongake oke. Pembawa acara sarungan bagian sarungan. Tapi Pak Lurah ya sarungan, Pak Lurah sarungan ini. Ketika anaknya 11 berarti ini pun biasanya iya Allah mumpuni ndoki kok jadi banget. Jadi cara Cilacap
pendel aku manut. Wong Yahudi niku setiap nandur kurma mesti kurmane dadi. Saking dadine niku meloncok tenggene terase Jabir. Yang akhirnya karena wite kurmane wong Yahudi meloncok teng terase Jabir, tiba tenggene terase Jabir. Terus saben encing niku mesti kathah buah kurma do tiba. Yang akhirnya Jabir niki punya inisiatif yang orang lain nggak tahu. Setiap wangsul kondur saking sholat jamaah subuh ke masjid mesti kondure kasih kangge nopo kangge munguti buah kurma sing tiba dipun wadahi teng satu tempat jur dikembalikan kepada orang Yahudi. Anak istrinya nggak tahu, tetangga nggak tahu, sampai terakhir ternyata dipun tegur kalian Sayyidina Abu Bakar. Ya Jabir, mbok yao nek lebar sholat subuh ki aja langsung kencing ndak bali toh. Ya lunggal dhisik lah karo Pak Kari, karo Pak Siswanto, karo Pak Sarni. Kita ngobrol kangge kemaslahatan wong NU supaya NU teng sekunder niku tambah rembaka. Gara-gara ditegur ngaten, sahabat Jabir gak enak. Akhirnya satu ketika Jabir menika kondur sholat subuh gak langsung balik ke rumah, tapi lungguhan tenggene terase masjid masalah kemaslahatan wong NU. Ternyata gara-gara ngaten antuke kondur tengah dalam rada kesiangan. Gara-gara kesiangan ternyata sampai rumah apa yang dikhawatirkan Jabir ternyata terjadi. Anaknya yang masih kecil-kecil jumlahnya 3,5. Anaknya 3,5, si gede wis 3, si setengah seneng jawab tengah laki kok maksudnya kok Bu. Ketika anaknya yang masih kecil-kecil bangun tidur kerasa ngeleh, ternyata lihat ada kurma do tiba tenggene teras oleh anaknya do dipangan niku kurma. Ternyata setelah dipangan menika sahabat Jabir kondur meriksani anaknya lagi ngunyah kurma. Jabir melayu kanthi buanter tekan tenggene daleme kaget anaknya lagi ngunyah kurma. Sing akhirnya bapaknya bilang kepada sang anak, "Nduk, ndang mana? Mana? Mana?" Mana? Mana? Ya mengol. Nek cara Cilacap orang nganggo pening ingkeng. Mana? Sale mana? Mana? Tadi mana? Orang sih mana? Ben sekali-kali wong Cilacap gawe wong Semarang bingung. Bingung kalau bosone sampean dhewe. Tahu lah, tahu lah. Nek Cilacap kowe perintah, mana? Nah, mana kowe cakeme? Allah. Mana? Ora sida mana to, Bu? Yo, ngene meneh. Ayo, bosone sapa sing salah baca? Cilacap adalah bahasa Ngapak. Ngapak adalah kategori Kawi. Bahasa Kawi adalah salah satu bahasa tertua di Pulau Jawa. Justru antara bosone kula karo bosone sampean tuwanan aku. Sinoso kalah cilik tapi jenang kalah tua karo aku. Dalam panjenengan aku 28 tahun durung rabi kan prawan tua. Mending sadar diri ketimbang sampean sing do ngarani to, Bu. Karena jujur itu menyakitkan. Sampean nemu dibangrok gembok mantel mestinya. Gitu, Bu. Jenang ireng ditantang gudang unek rasanya. Ojo aku ora mas ora mesti pingin aku rasanya. Gak masalah aku perawan tua sing penting sugih. Bulan kiai ngapunten bersanda. Sallallahu alaihi Muhammad. Wes arep mangan apa mangan? Ya wis lah, wong aku lagi wis Semarang ya. Wong Cilacap siji negara dikroyok ya repot aku. Mangan mangan. Mangan. Dan pas ya ngomong kita. Mangan. Istilah apa lah? Istilahnya cemili megar. Tapi pentak kalau anaknya. Mangan.
Lan bareng tekan telak akhirnya cepet-cepet Jabir menika jentrike nyutik. Nyutik ki ngodek, Bu. Bareng kurma sing tetelan niku diodek akhirnya anake mlokek-mlokek. Tah. Mukah niku bahasa Indonesia to, Bu. Gumoh niku bocah bayi minum susu keluarga. Sampai apa? Mukah. Cobi. Bareng kurma telah dicutik anake mukok. Nanti. Wis lah, sudah sampai guyu dhewe sampean kok. Kurang guyu basane sampean. Bareng mukok. Kurmane metu. Bareng kurmane metu anake nangis kanthi ngucap, "Ya Allah, Pak. Aku ki salah apa, Pak? Wong aku ki mangan kurma wis setunggal dari tak melepeng kula. Kok menika dadak diodek kan kok kula. Kula niki antuke mangan kurma, Pak, niki sing teng teras kita. Walaupun kita duwe wong Yahudi, tapi tibone teng terase kula. Berarti niki ada hak kita, Pak." Begitu ucapnya si anak. Apa jawabane Jabir? Nduk, rungokke bapak lek sumpah dina iki. Bapak sumpah dina iki mbok sampai petuk mati, bapak orang mungkin ikhlas dan tidak mungkin ridho. Nek anak keturunanku sampai mangan barang syubhat. Syubhat niku halal ora, haramnya ora. Jangankan barang yang haram, barang yang syubhat saja jangan sampai masuk ke perut anak keturunanku. Mbok mau lek mangan kurma sampai wis tekan telih, sak telih-telihmu tak petuk sekalian bapak. Begitu ucapnya Jabir, akhirnya orang pulang ke tangis-tangisan. Pas lagi ngaten Sayyidina Abu Bakar lewat dan mendengar sumpahnya Jabir, berbes mili sampai gerentes tempat dari mana. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar tidak pengen di dalam Yahudi. Ya Pak Yahudi, ngapunten sangat lagi. Tidak ada niat saya urusan masalah campuran tetangga. Tapi ngapunten setelah saya melihat kasus yang terjadi, ternyata wit kurma kagungan jenengan saking dadi loncok teng terase Jabir, maka jatuhnya buah tenggene Jabir orang kita sithik kuwi ana hake Jabir dadi nganti sedekah lah wong karo tangga. Begitu ngendikane Sayyidina Abu Bakar. Apa jawabane wong Yahudi? Abu Bakar kari deplak ngomong pancen tenan tak kaya ngerti Abu Bakar iki dikirane iki kurma tukul dhewe apa? Ini kurma aku sing rumati, aku sing rame, aku sing tuku pupuk. Barang tak rumati, saya rawat seperti anak sendiri. Kayak tukang kecap nih. Ketika saya rawat dengan begitu saya, orang dadi ini tiba-tiba Jabir kok mau kari jalur, kepingin tuku. Begitu kata orang Yahudi. Jawab Sayyidina Abu Bakar, ngatur niki dudu masalah tuku, tapi niki masalah ketika panjenengan menika duwe wit kurma sampai ngeloncok teng terase tetangga, ada hak tetangga teng mriku. Tapi sampai nantang arepan jaluk dituku, yo tak tuku wit kurmamu, tak paring ke karo Jabir, piro hargane? Oh